mrikat lampahing rata tantantara prapta sukuning arga eram tumingaling pakuwon asrene dendeng saingga praja humyung kang pradangga besekan kang prawadya bala ing anakku Antasena ana apa Pakdi wis sawetara mancinggone sira nglawan punma kepareng rumeksa marang katentremaning praja Pringgandani. Awit saka apa? Miturut saka karepe Yayi Werkudara sakbubare nggone Gatotkaca nampa wahyuning jagat sinebut omah Yudha Pingwaja iki mengkone akeh godha pangrencanane. Mbuh kuwi mawujude godha saka sak njabaning keluarga utawa sak jeroning keluarga. Mulanane jeneng Sutakanthi mapan ning telenging tapamates iki mau dimene aja nganti ana dom sumusuping banyu kang bakal ngrubuhake marang panunggalaning bangsa Pringgandani. Ngono ya wa? Iya nggih. Pangrasaku kurang prayoga, atiku ora penak kok, Le. Pa. Yen ngono ora wurunga bakale kene ngopo-opo ki, wa. Galung nggih, lagi dirasani wae tumus nggih. Wengune dampyak-dampyak saka kidul kae ora panglingke para Sata Kurawa. Ayo dipapake bareng-bareng nggih. Permara mengus wong ngambreng. Kati karo naning kasose Latala. Sikara bala kang tuminggal perang campu samya ngedali oleh tadet wilateng kanda dahi manggung mangun sang liti dahi manggung mangun sang niti binjang sang ajimicil latinya ngedali wiwustrasta surawilaga kaya buta singa wargil ing Ndorapati Sengguni bekti kula mugi kunjuk. Iya Wanoman wis tak tampa pangestuku tampan ana Wanoman satanggen kawula pundi.
Anoman wonten dawuh, "Lah kok kowe ning tapawates sing pringgendani iki arep ngopo kowe Anoman?" "Kula nggadahi kewajiban urmeksa dhumateng katentremanipun Praja Pringgendani. Ampun ngantos wonten dom sumusuping banyu ingkang badhe ngerbaken panunggalaning bangsa Pringgendani. Awit sasamunipun anak kula Gatotkaca nampi mah yuta pengwaja. Kathah para kawula ingkang pengin badhe merengkang dhateng Tekeman. Kathah gudha pangarencananipun mila kula namung jejagi katentremanipun Praja Pringgendani." "Oh, ngono. Ih, Raden Patih. Ngene Anoman. Dadya sumurupmu pratakoning papan kene semedya aku bakal ketemu lawan si Gatotkaca. Aku bakal ngaturake rumangsa bungah pikirku sebab krana apa Gatotkaca nampa kanugrahan Pengwaja, Kurawa melu seneng. Mula lilalana aku tak sowan utawa tak ketemu karo putuku si Pringgendani ya Anoman. Nyuwun pangapunten. Adat lupiya ingkang sampun Kurawa menika menawi wonten pundi papan pundi nggen mesti damel rusuh. Mila menawi panjenengan badhe lumawat wonten telenging Praja Pringgendani, kula ingkang boten nglilakaken kepareng wangsul kemawon wonten negari Ngastina. Aku ki mau ora ana pocapane sengkunyuk gawe rusuh ki kapan Iling-ilingen kapan kuwi Anoman? Bendinten. Bendinten piye? Kowe semune ngilani dadane Patih Sengguni. Yen to pratakoning papan kene ora dikeparengake ketemu karo putuku Gatotkaca, kowe dhewe sing bakal tak tugel gulumu lho Anoman. Wong rene iki semedyane bakal apik kok malah kowe iki mau rumangsamu aku gawe cilaka. Oh Anoman, Anoman, bola-bali kowe iki kewan-kewan ki mau ora duwe subasita, ora duwe sopan santun. Mula derajate mung kewan kethek ngilani kowe iki Anoman. Sengkuni sing kaya dapurmu. Aja mbok anggep Anoman kuwi mau wong kang jerih getih wedi mati sing jenenge cacing wae dipidak buntute ngloget. Menungso sing diakal pikiran sing genep kowe kok wani ngilani dadane Anoman. Tak akoni aku kewan ning aku dadi pendhita tau dadi Sinopati ngarumke asmane Pancawati ngarumke asmane Indrawati ning balik dapurmu ambak menungso ning budimu kaya kewan. Ing atase iki mau dadi patih mung srana nggo kepengin bakal ngeruk bondo negara sing sakake-akehe bandane para kawula mbok entekke dhewe sak karepmu dhewe. Ayo nyododo didodo nek pancen nesu tak ladeni sak gending pepalat. Menungso ora ditata krama kowe. Swatama sakarepmu mulai karep godo gitik perkara rembug ning wong tuwa wis tak wiwiti mula wetengku rada ora pati penak kayane leku mangan pecel mau kepedesen le wis aduh atit aduh Gendang kancing langit kalap-kalap katon Lerginin sangalis risang maweh gandrung Anoman swatama napa wani nyumbali marang paman Semuni tegese kowe wani nyengkalak marang swatama aja to dapurmu ana keposih ora bakal gigrik wali tanding marang aku sing tawedeni apamu Empak Naji Jaya Kawijayan tumpang sung ngabake dodok igamu denglek ora gelem minggat gimbel ndasmu dene iki malah kowe permara mengus wong nyung ngambreng
kati karonan ing kasose Yana ha wah ha ah wah wah aha wah mati ah wah biar dadanmu. Hai, wah, wanti, ayah,
Ora kena srangga miring. Ayo, apa kang katon kuwi Anoman Paratu? Taman pemenang Prabak katinggal klengkeng wong mlayu. Anoman ora gelem ingkang lakon pupuh bindi. Ambyar dasmu Paratu. Awe Ambyar kowe. Aja tinggal klengkeng tulung mlayu lele. Wedhus iki. Micek nang kene iki piye? Mundur. Amuk Suramrata. Wah! Yang dadan. Yo. Ha. Tendangan tanpa bayangan Jet Li. Wah. Oh.
Oh alah, le yang ono nek pecorong piring ta le. Mundur. Kendo. Kendo. Pantek nomor guyu. Wong kok mudyar kowe. Wong son dadak njaluk banyu Kurawa ki lho, aku iso mateni Dyapur Antasena. Kaya ayo maju Kurawa aja tinggal gelangkang terong playu. Apa romang sampeyan senggone iki wong jregete wedi mati apa piye? Atet. Aduh yengi. Lambokmu mati aku. Lambokmu mati aku. Aduh. Iki wah ae. Manggo jamu. Pranara manguswaya. Yen Bratasena kampo koling bang Bintuluwadi sari ora wengula dumung yen ngandika kumelek garap
Patih Sengguni kados pundi pawartosipun para Kurawa? Kurawa ki bosok kabeh kok nggih. Ora ning sing bejaji. Kok ngomah ngono pamite bojo numbut gawe. Tekan kene malah wis kaya ngono kae. Pating pentilat ngono kae nggih. Swatama maju magut oning palagan. Kalah karo Manoman. Swatama mundur karta Manama maju tanpa sangkan paraning dilai. Ditelabung karo Manoman mundur. Suratayu maju rekake ngono nglepaske jemparing pirang-pirang. Mung ditamani nganggo dadane Syantasena. Kemuritan Syantasena panah dicekel siji dipanahke ning Suratayu. Terus ora digawe rasa manahke meneh cekel karo Syantasena meneh dikempit nang nggon kelek. Ndelalah. Mripate Suratayu rak yak-yakan to. Ora iso mbedakake iki panah dikempit karo ora iso mbedakake. Alah Suratayu, Suratayu anake ning omah ki telu kok kempit karo orang kok ora iso mbedake piye to Le nganti gumun. Apa jero diapusi karo bojone. Kaya ngono kan abi sinden neh iki karepe iki piye arek. Oh alah sur nganti gumun nek. Rumangsaku nang dinding nganggo kacamata mebake ra ketok arek. Kaya ngono kok nek ora ngempul ora iki. Anggepe. Mang minggir kula telajangi dina niki. Kowe sapa Antasena? Kowe sapa? Srayaning Kurawa Ditya Kala Hariwaka ndi Gatotkaca kon nekuk dengkule. Nyembah marang blamak srimpung sikil tak bondone tangane cangkeme. Wah.
paman malumpat sampun ana witing naga sari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katingal upamane aku mateni buta kae aku mesti bisa ning tak samang pancene dudu mungsuhku yen ora anak Prabu Gatotkaca ora bisa Sumbaga Wirutama nyingkirke buta kae anak Anggere Gatotkaca aku sing prapta nggih Sang Patih Sengguni ana pawariwaka kadosipun Antasena kaliyan Anoman sampun tinggal glanggang culung melayu. Iya iya nggih. Iki lagi tekan tapal watose Praja Pringgondani. Mlaku tekan kene saka negara Pringgondani utawa kedaton Pringgondani sih mlaku setengah dina. Ayo Kang mengkono ditutuke nggoning luruk perang ning Praja Pringgondani. Monggo kula dherekaken.